Wayae, wayae. Kang Imam. Wayae, wayae. Wayae sarapan le. Diba. Wes, gak usah ngomong aja. Ayo, lebu. Le, kidang payu to lele. Aja kesuwen nyusano aku. Kedang jadi duit ngono lho. Wah, ketoke kok ulame tambah akeh. Kang Imam. Ana apa Kang kok rene Kang? Rene tuku lele. Lho, bos, rene tuku lele lah. Sampean kancane Kang Imam, Mas? Yo, apa? Wae jatah iki. Lho, kok cepet Kang? Udelmu penceng lah iki wis tanggal 32. Mosok to Kang? Mosok. Makane tanggalan to kok. Batuk tak kepiye. Wayah ngene iki, Kang. Lele sepi. Pasarane angel. Wayah Covid, Kang. Sepi ya sepi. Ning wayah ngangsur ya ngangsur. Lele sepi. Untuk duitnya sapa ndi, Kang? Nek gage. Arang am. Ora nyekel lo, Kang. Lho, piye? Apa tak obong iki kamu? Wah, ana kolam iso diobong, Bos. Gak ngerti, aku jadi gertak. Gertak ya jemput ya, lo abos. Ngomong ya. Lali apa yang terusane?